en sjanse, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløben som om hver dag var en lørdag. Så mange damer her og drikker stopp på meg, så jeg Kanca-kanca, piye kabare? Sehat? Dino iki aku akan nyeritakno Kijang lan Wedhus. Sugeng mirsani. Cerita Kijang lan Wedhus. Jine dina ana kijang metu teko alas golek panganan. Kijang lunga menyang kebon wedhus sing ana macem-macem panganan lan ngarep-ngarep bisa nyilih saka wedhus. Dheweke ora duwe niat ngebalekake apa sing wis diselangi. Kijang kudu lunga adoh banget kanggo tekan peternakan wedhus. Sakwise tekan kono, dheweke eru wedhus gawa barang ing sisi mburi. Kijang penasaran karo apa sing ana ing mburi wedhus iku. Dheweke nyadaki wedhus iku kanthi pasurian sing sedih. Nalika Kijang nyadaki wedhus iku, dheweke takon wedhus, babagan apa sing digawa ing punggung? Mangsuli menawan sing digawa iku satas kandung paling apik ing kebon petani. Penjelasane wedhus iku, Kijang njaluk ngemahi utang merga dheweke ora duwe panganan maneh lan angel golek panganan ing alas. Terus ora percaya karo omongane Kijang. Nompo aku kudu nyelang kandung iki, katon wedhus kanthi curiga. Merga ing alas angel banget golek panganan. Sakwise kabeh minangka makhluk sing iso dipercaya. Lane Kijang nalika nyiyokake wedhus pikir yen ngutangi kandung iki marang Kijang, apa Kijang ora bakal mlayu yen tak utangi amarga dheweke mlayu luwih cepet dibanding aku. Yen Kijang ngapusi aku, apa jaminan yen aku ngemahi utang kandung iki kanggo sampean lan yen aku ngumpulake kuwe ora bakal kabur saka aku? Ditakoni wedhus kanthi mantep. Percaya karo aku, Pak Wedhus, jene Kijang. Aku bakal balik apa sing tak utangi lan aku ora bakal mlayu yen sampean nagih aku, jerene Kijang kanggo yakinno wedhus. Wedhus isih ora percaya. Aku isih ora percaya, jerene wedhus. Pak Wedhus, tembungku bisa sampai gawe sampean tekan serigala. Iso nyamin kejujuranku, jerene Kijang. Sing sampean ujar serigala, pengak wedhus iku. Aku ngerti banget karo serigala. Dheweke pancen makhluk sing bisa dipercaya. Jerene wedhus, sanajan sejatine dheweke pengen dijupuk dan aku ora roh sing dijupuk. Ngebalekake dheweke kanthi santai gawa barang sing duduk dheweke
tanpa rumangsa salah. Terus Pak Kijang, mbok sampean koyok tuan serigala. Kowe bisa melayu nalika aku nglebokno utangmu marang aku, diterangno wedhus. Ora percaya karo tembung sing metu saka cangkeme Dusana. Mula dheweke ora menehi gandung marang Kijang lan ninggalno Kijang iku. Sing iso dicoba